Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Paskah ingkang kaping 7 lan sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mengeti Hari Komunikasi Sosial Sedunia ingkang kaping 60. Lan tema ingkang dipun angkat dening Bapak Paus lumantar serat nawala Hari Komunikasi Sosial Sedunia sae sanget lan trep kalian menapa ingkang dados padamelan kula panjenengan saben dinten magayutan kalian media sosial, menjaga suara dan wajah manusia. Sacara sekilas tentu tuwuh pitakenan ngopo kok judul utawi tema sing diangkat dening Bapak Paus menjaga wajah dan suara manusia wonten ing tengahing arus media sosial, mental digital ingkang sansaya kathah tiyang sing sadar menapa boten, purun menapa boten mlebet wonten ing media sosial. Mbok awake dhewe jane wegah ngurusi utawa mlebu ing dunia digital media sosial, ning gelem ora gelem sok-sok ana wong sing moto awake dhewe, ngrekam awake dhewe terus diupload ana ing media sosial, saengga fotone awake dhewe utawa wajahe awake dhewe dadi ketok ana ing media sosial. Semanten ugi swara, mbok awake dhewe pengine ora gelem mlebu ning media sosial, mbuh kuwi YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok lan sanes-sanesipun. Anti media sosial ning awake dhewe ora bisa menghindari utawi ngendhaleni tiang-tiang sing moto ngrekam video awake dhewe. Mbuh pas awake dhewe misa utawa mantenan, utawa kondangan, utawa ana ing dalan ge olahraga lan sanes-sanesipun tanpa awake dhewe sadar. Lan tentu yen mekaten tiyang sing ngupload wajah utawa suarane awake dhewe le gawe narasi boten sami kalian apa sing dadi konteks awake dhewe, bisa gawe narasi sing bebas. Sakjatosipun wonten ing tengahing dunia digital awake dhewe gelem ora gelem, anti ora anti, mbok menawa ya wis mlebu ana ing dunia digital, ing media sosial. Yen awake dhewe sing sacara sadar mlebu ana ing media sosial, awake dhewe bisa gawe narasi miterat pepinginane awake dhewe. Ning nek wong liya sing nglebokake awake dhewe mbuh awujud swara, video, foto, gumantung narasine wong sing nglebokake awake dhewe ing media sosial. Bapak Paus paring pemut pilih saapi-apike media sosial, saelok-eloke media sosial, ampun ngantos awake dhewe le mlebu media sosial menika merga ben viral, merga tunduk marang algoritma, ben entuk keuntungan, ben entuk follower sing akeh, pengikut sing akeh, ben populer lan sak panunggalan. Mila lajeng yen tiyang menika le migunakake media sosial demi kepentingan mbuh ekonomi, mbuh viral, populer lan sanes-sanesipun, menika lajeng boten nampilake diri sacara
asali sacara asli. Konten-konten sing diupload ana ing media sosial ya demi algoritma, ora nampilake jati dirining pribadi. Nah menika sing lajeng dados pemut Bapa Paus. Aja-aja ing media sosial awake dhewe jejering manungsa wis dudu manungsa meneh. Mergo apa? Salah setunggalipun anane AI, artificial intelligence, menika iso gawe video tentang awake dhewe, bab awake dhewe bebas. Sing penting gawe narasi, sing penting cetha maksude, mengko AI iso gawe. Lan yen kula panjenengan titeni ing konten-konten media sosial sampun wiwit kathah video-video buatan AI sanes video asli sing sumbere menika kanyataan, termasuk wajahe awake dhewe. Video tentang awake dhewe bisa digawe AI, sing ora ganteng bisa dadi ganteng, sing wajahe pating pruntus mergo jerawat, mergo ra kopen bisa dadi mulus mergo AI. Serat nawala saking Bapa Paus menjaga suara dan wajah manusia menika dados srana anggenipun awake dhewe tetep dados pribadi menungsa sing bangun komunikasi sacara asli, sacara asali. Awit menapa awake dhewe bisa niteni pribadi tertentu saka suarane. Oh, kae Rama Kris, kae Pak Iwan, kae Bu Endang. Salah setunggaling nggih merga niteni suarane utawa wajahe, awake dhewe terus bisa kenal. Ning nek suarane wis diganti, wajahe wis diganti, awake dhewe wis ora kenal. Sing ditampilke utawa sing tampil ing ngarepe awake dhewe anggenipun komunikasi wis ora asli. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika nggih paring pitedah kados pundi komunikasi asali antawisipun Gusti Yesus lan Allah menika lumantar donga utawi sembayang sing langsung, sanes rekaman, sanes konten, sanes demi algoritma. Ning merga Gusti ngersakake para murid dalem saderengipun ditilar mikrat menyang swarga, para murid estu nampi kekuatan, nampi juru pitulung Injih Hyang Roh Suci ingkang ngampi-ngampingi. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 11a. Nalika samono Gusti Yesus tumenga ing langit lan munjuk, "Duh Rama, sampun dumugi wancinipun, sakmenika kula aturi mulyakaken Putra, supados Putra gentos mulyakaken Rama. Jer Putra sampun jinunjung nguwasani sedaya titah gesang, perlu maringaken gesang langgeng dhateng sedaya ingkang sampun kapasrahaken. Dene gesang langgeng wau injih menika mangertos dhateng Rama ingkang jumeneng Allah sawiji lan sanyata, sarta dhateng Sri Yesus Kristus utusan dalem. Wonten ing donya kula sampun ngrampungaken ayahan ingkang kula tampi saking Rama. Dene sakmenika kula kamulyakna ing Rama mawi kamulyan ingkang wiwit saderengipun jagat dumados sampun dados gegebengan kula wonten ing ngarsa dalem. Kula sampun medharaken asma dalem dhateng tiang-tiang ingkang sampun kapundhut saking ing donya kaparingaken dhateng kula. Tiang-tiang wau kagungan dalem lan sampun kaparingaken dhateng kula sarta sami ngestakaken dawuh dalem.
Sakmenika sami mangertos bilih sedaya ingkang kapasrahaken dhateng kula menika asal saking Rama. Jero sabda ingkang kaparingaken dhateng kula sampun kula lantaraken dhateng tiang-tiang wau lan sampun sami katampi. Tiang-tiang wau sami mangertos saestu bilih kula asal saking Rama, mila sami kula sesuwunaken sanes donya, nanging tiang-tiang ingkang kapasrahaken dhateng kula menika ingkang kula sesuwunaken. Awit menika kagungan dalem, lan kagungan dalem menika gadahan kula, lan sedaya gadahan kula menika kagungan dalem. Dene kula sampun kamulyakaken wonten ing tiang-tiang wau. Kula boten wonten ing donya malih, nanging tiang-tiang wau tasih wonten ing donya, awit kula badhe sowan Rama. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing pungkasan pangandika dalem Gusti ingkang rawa rikala bojana pungkasan Gusti Yesus sembayang ing ngarsaning Allah kangge para murid-murid dalem lan sinten kemawon ingkang pitados ing panjenengane. Bilih Gusti Yesus menika utusaning Hyang Rama lan antawisipun Gusti Yesus lan Hyang Rama menika manunggal nyawiji sarta Hyang Roh Suci ingkang bakal kautus ngamping-ngampingi para murid lan sinten kemawon ingkang pitados. Ing samangke Gusti ngersakaken supados tiang-tiang sing pitados marang panjenengane ugi manunggil nyawiji kados Allah lan Gusti Yesus. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.